kene lah kok kene wis duwe wayang kalau di Jepang ini tokalan nang molok tokalan gitu bahu makin subuh bahu makin subuh ampun tak repot bahu Putune sing ingkang setunggal, Mbak. Nggih, matur suwun, Mbak. Mugi-mugi bae didonga-dongane awet panjangipun. Amin Allahumma amin. Oh, hei doa nenek. Oh, rolu pat rolu wong kok tak rolu. Kok bisa nek? Kowe kok tak kaplek jasmu iku. Lah sing bubrak kabeh. Bapak. Oh, bocah edan iki. Bocah kowe iki edan iki rasane. Sembrono. Lalu Lagune kan bapak. Ya ngendi? Oh, cuk. Bulan iki jenenge bonang iki ngene. Bangun. Nyanyi-nyanyi. Lah bocah loro bisa tunggale ae. Ora sing dipilih. Wayane kaya wong iso ae. Ayo, aku nyoba kowe. Aku mau wayange Sento itu. Au bah Sento. Aku sewoto 4 tahun. Lebih ngono, Mbak. Mantep setahun. Ini bagian bonang ngendang apa saron? Ora, bakal kacang kadang. Bakal kacang mangan-mangan padahal adewe ning pendiriane Mas Goplen. Mbak Mita kalian Mas Goplen itu luar biasa. Luar biasa gaya acara ramene kaya ngene. Alhamdulillah paling tidak kowe ora acara seni iki apa acara iki ya jebol ana. Oh ini kudu Mas Goplen. Iki bapak uji atau ya disalamake. Ora ada le, ada bae ada. Salam Uji ya Allah. Iki kok sampe kambiyen lho. Utuh. Luar biasa Pak Muji gaya acara nganggap riok campur sari komplit larang-larang kita anggap riok bareng alhamdulillah dalam rangka peresmian Trapo menika alhamdulillah dados napak acara itu mau nyurane Pak Muji iki lho. oh ya coba bis le, coba bis. Foto le, foto. Oh, bapak itu boleh barang kok itu lah. Wes, Saya disuruh ini. di dulu. Sini le. Ayo le, maju le. Maju. Malah cilik wis. Iya. Lagi loh. Malah cilik loh, Bang. Iya. Kok malah cilik loh, Bang? Iki lak kleru kolon sing kok tebak kuwi lho. Wah, cocok. Iki luar biasa, Bang. Luar biasa. Iki bae iki putune, bae seneng budaya negane reok disekseni wonge mugi-mugi si iki lho sing disumat. Iki muga-muga dadi priya sing sejati. Kaya mbangu iki nakal yo nakal ning eling 5 waktu. 5 waktu ora lali. Wong tetak kuwi wis enek artine. Apa? Tetak kuwi netepi taat. Oh yo sebagai umat Islam iki lak wis wajine balik. Dadi disunatne netepi taate agama. Ora di
Ngali iki yo. Iso bae kok sing ngene iki lho. Sunat kuwi saka tembung syukur iso netepi nadar. Mbahmu menika wis nadar nek kowe sunat arep ditanggapne reok lekakne Mas Tenggo karo Mas Boge. Alhamdulillah sampun kasembatan. Apa to tegese syukur? Syukur kuwi wis ana artine. Apa? Arape ya wis ana. Apa kuwi? Faida tak ada rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabilah sakti. Lho rungokno lek bobok ngono lho. Kowe bisa nek kok pirang taun le. Yang kula pun baru lho. Kula MTS. Ora kok pirang tani le. Rong tahun, motor. Yo. Motor dhuwur. Kayak liwat kok ning kodok kowe. Kena bis. Oh, kaya. Paling enggak ya kowe yo iso kudungane bocah iki. Nek Iya, iya, yo iya. adewe mau wis dicawisi apa? Saka Pak Di wis dicawisi. Benar. Matamu akeh mendeng. Aku lak wis ngantekne sunat karo tetak Tanggapan apa? jenang. Jenah. Jenah kamu akan melebar pesat. Ojo sampe nglarani wong wedok. Dadi wong lanang sing satriya. Wong lanang entek bakal karo wanita, kowe dadi wong lanang sing satriya. Mondro guna. Wong wedok ayu ora iso mbok pikir lek bodomu ke wong wedok ayu mesti. Bagus ini bagus. Apik lho. Ya, apik. Saya teko jenang kabar. Iya. Contone aku. Kirim. Kelompoknya kowe barang ki ngopo kok iso enekne mau jajanan liyane jeneng enek gedang. Gedaya lu bakal padang lek kowe taat karo wong tuwa. Umpama lar budal iki bismillah. Bismillah damati Pak akal budal kedomu muga-muga kedomu dijabahi ning dalan yo selamat donya akhirat. Amin Allahumma amin. Lah ya apik lho jane lek cangkeme semrawut ngono lho Mbah Molo. Kok iso ngomong apik? Apik ora apik arep tambah yo. Enekne sipok telo. Kita ya apa itu? Tak kulo dadi wong lanang, tak kulo dadi anak. Kowe buka tangan wong tuwa, mak ketabak bokoke 20.000 wong tuwa ora batin ora mikir kok duite. Sing dipikir, wah anakku tekun karo. Wong ngono. Ya ampun ya temu lho. Allah. Lo ini luangkan waktumu kanggo seniman. Kan rada batak. LUO iya. Luangkan waktumu kanggo tobo, kanggo sinoman. Sampeyan jumatan iki sinoman kabeh melok ngewangi sampeyan. Besok sampeyan masuk sukses. Kudu iso karo tangga iki sing Soto siko, duwe rasa, ora beda-bedane inama malu biniat. Ya ampun iso teko bahasa. Olok. Bahaya dhewe lho. Ya paling enggak ya aja molak-molok ngono to. Molok ya nek artine. Molok apa? Mo iki monompo. Monompo dulur-dulur sing ora pelek kabeh ditompo, ora kok beda-bedane. Oh iya artine ya banyak. Olok iki olok-olok. Apa ta artine olok-olok? Wong masa dilok-olokne kaya apa tapi topo sira nrimo apa enek. Aku wis tuwek, masa dilok-olokne aku nretani disuwi. Ya ampun ya. Tepuk tangan buat Mbah Molok menika selaku sesepuh Reok Ponorogo. Enek sih tak kas kene jajan ning jero kacang. Kowe aja kakek cantem. Wah. Ora ya berpikir. Kok ya tak. Kon sewe iki ya kan iki. Bapak putih bapak. Akeh jenengan ngisi dulu. Ya lucu iki lucu.
kabeh ngedramini. Wes pokoknya gowane sing apik, sing bumi sing mriki. Muga-muga kilan-kilan sehat selalu. Nggih, amin. Sing tuwek saya panjang umur. Amin. Sing nom saya sukses. Amin. Sing urung rapi muga-muga tak rapi. Amin Allahumma amin. Ya Pak Uji. Pak Uji iki terus ngenang ngene iki ngono lho, Pak Uji. Pak Uji. Ini jangan karo ngene Kapan? Ora tak jebol, ora tak jebol. Oh, kan balik. Kalau jebol, Saiki kan bisa lho. Sabar. Iki jenenge Pak Wiji. Pak Wiji. Wih, Wiwitan dongeng ngedi. Wiji iki saka tembung nyawiji. Nyawiji. Ora keliya beliau duwe rezeki gawe acara gedhen ora di nggo dhewe, tapi nyawijene masyarakat dan warga setempat dikelompokne menikmati acara suguhan soten niku bareng-bareng. Nah, terbukti lagi. Ya kan nyawiji. Ayo waktunya. Ya, siap. Ya, siap. Apa sih, Pak? Sik. Iki. Iki sak ono akeh dhewe tanggapan ini ora salah kebayangan. Iya. Kula niki kalian mriki iki dhuwur. Regane yo disepake gabah sasak ngono dhewe. Ora. Ya ya. Iso jalan gabah.